matur nuwun. Iya. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bukane klasik. Bukane klasik. Iya. Anjay mara. Anjas mara. Ora iya to? Ora. Oh iya. Ya apa arepan wis sitrop wae. Oh iya. Sinom apa? Sing nyamat wae. Oh iya. Ben diterusno karo ibu-ibu. Iya. Manismu anggu. Slendro wae, Mas. Slendro. Slendro ora sida nyaman kok. Oh iya. Kesuwen. Oh iya. Ya ta mulane. Heeh. Iki ya wis yaene. Heeh, monggo ditunggake piyayi semene akeh iki arep nonton Mbah Waluya. Oh iya. Kaya ngapa to? Dawane apane? Arep ndelok sing berkibar. Ha iya. Memanismu angu jiwat asane sing putri sanewati pancen mati wedang jae iko tolakane kok wis duwe dhewe kok isih kepengin aja Sapa mau? Bulia. Oh iya. Mau sore wis oyak ya, aku wis dioyak ya. Tertentu Yo. Aku seneng nemeti wong ngendang. Ha ngopo? Kaya wong arep ngangkat apa. Iya. Dhuwure semono kae. Iya. Ora apa-apa. Mangga.
alhamdulillah matur nuwun. Iya. Saurunge ya awake dhewe atur kula nuwun dhisik, Dik. Iya, Mas. Eneng ngendi iki? Eneng tlatah Cuwela, Candirejo, Semanu, Gunung Kidul. Oh, ngono. Iya. Acarane bersih dusun utawa rasulan utawa merti dusun. Oh, iya. Iki 6 pedukuhan. 6 pedukuhan? Ya, ngendi wae kowe? Ana sing siji Pedukuhan Gebang, loro Pedukuhan Soko, telu Padukuhan Cuwela ya bengi iki. Papat Padukuhan Kidul Keropak, 5 Padukuhan Meranggen lan 6 Pace. Wong ngono ya sartane Perantau PPC lan Wonosobo. Wong ngono ya. Adewe ngaturke panuwun sarunge ya sepisan awake dhewe atur kula nuwun ning kene nderek gladi wanuh ning kene. Iya. Ngaturke panuwun sartane nderek nyengkuyung. Muga-muga leksanane bersih dusun 6 pedukuhan iki mau sing wis kaleksanan iki muga-muga nentremke karaharjan, nentremke karahayon. Amin. Nentremke kabungan, nentremke paseduluran, ngraketke warga perantauan karo sing warga sing ana padusunan. Wong ngono iya. Muga-muga kanthi lantaran upacara adat bersih dusun iki sak teruse, sak bubare iki lan sak teruse warga ing 6 pedukuhan iki pinaringan sehat, rahayu wilujeng. Amin. Ora ana alangan suwiji apa-apa. Amin. Muga-muga kalih sing sambikala didoke saka rubeda. Amin. Dicaketke marang kawidadan. Amin. Sing disuwun ngono ya. Ya muga-muga sing dadi petani tandurane subur makmur, melimpah hasile panen apik kabeh. Amin. Banjur sing dadi pegawe ya muga-muga mundhak derajat lan pangkate, mbuh sing ana perantauan, mbuh sing ana padusunan kene iya lan sing sekolah ya muga-muga enggal di entuk prestasi sing karo apa sing dikarepke. Wong ngono iya. Barang taun iki taun ajaran anyar 2023 2024 iki taun iki lekase. Wong ngono iya. Wis akeh banget lebonan sing saka TK ning SD, saka SD ning SMP, saka SMP ning SMA. Ora ngono ya. Ya didongake muga-muga kabeh lancar semulur ora ana alangan apa-apa Mas. Amin. Sartane sing padha bebakulan bengi iki lan sing padha bebakulan adat saben penggaweane berdagang ning toko, warung lan sak piturute utawa ning pasar muga-muga diparingi kalih sing rubeda didoke saka sambikala. Amin. Dilancarke rezekine. Amin. Dilariske dagangane. Amin. Wekasan iso nguripi anak bojo. Wong ngono ya. Awake dhewe ngene iki ya dodol. Awake dhewe sak kancane iki ya dodol. Ning ngadole ora kok wujud makman utawa minuman ngono kuwi ora. Utawa kebutuhan sehari-hari ngono kuwi ora. Ning ngene iki adol kesenian ngene iki. Wong ngono ya. Ngene iki adol swara, adol keterampilan lan sak piturute. Ora ngono ya. Ya elek-elek ngene ya. Alhamdulillah dikersake ana kersane para warga Cuwela, Candirejo, Semanu, GK kene lan sak piturute sak kiwa tengene. Iya Mas, iya. Atur panuwun kersane para warga, uga muga-muga Sri Semara Bumi mapan ana ing bumi kene kasane iso semulur nggone ngayemi para warga ning kene. Amin. Munggah ning kalurahan. Amin ya rabbal alamin. Ya sing disuwun ngono. Iya mulane bengi iki ya dirawuhi saka Kapolsek Semanu sartane saka Koramil Semanu matur nuwun. Iya. Uga dirawuhi karo panjenengan Mbah Waloyo karo Mbak Elisa Or karo Alaso. Bintang tamune bengi iki kuwi. Ora ngono. Iya. Ya wis ora usah suwe-suwe iki mau Mbah Waloyo wis ket sore le rawuh. Wong ngono. Iya. Wis medhuk ya aku nang transit kono. Iya, Semadang bareng. Mbuh mau pas karo aku mau urung kebagian sego karo wedang. Mbuh nek saiki ya nek ora entuk ya bersane Mbah Waloyo, ya bersane Mbah Waloyo. Iya, mau
Mbah Waloyo pesen karo aku tak munggah, aku kepengin krungu iringane walang kekek. Wus siap Mbah, ya. Terus mengko Mbak Elisa sepote mawar kuning. Ora ngono, ya. Langsung bae. Iki Mbah Waloyo sik, tak kon jumeneng sik, sing kakung sik. Adate iki sing kakung sik. Iya, minangka pemimpin. Iya. Mulane to, ya Mbah Waloyo, ya katuran minggah dateng panggung ya. Ngapa, Mbak? Ambek aku metu tungkak ngene. Matur nuwun Mas Kimpul. Sugeng dalu, assalamualaikum. Sik, Mbak, sik, Mbak. Napa? Sik, Mbak. Sampean kleru. Apa? Kudune ora sugeng dalu ngono. Lah wis ngerti nek dalu ngapa ndak diomongne. Coba baleni sing bener, sing bener. Kula wonten ing mriki. Wis sik. Wis para warga wis reti nek jenengan ning kene. Liyane wis sing wis ana rasa diomongke coba. Bapak Ibu. Wis reti nek sing rawuh Bapak Ibu. Sing wis ana rasa diomongke ngono lho. Oh iya. Telek. Ra-rano telek kene ya. Aku masih ngono kuwi lho. Nesu jurang. Ora nesu aku ngomong ya kuwi jendalu assalamualaikum wonten ngasanipun Bapak Ibu para pamirsa kakung saha putri. Ora ngono. Gemepanggihan malih kalian kanca-kanca Masda. Nggih. Wonten ing dalu menika nggelar inggih wajucal ingkang kanthi lampan apa?
Lah dadak takon. Aman roh ya. Wong garwane Bali kok lakone kok, Sri Mulih kok lakone kok. Aja muni Sri. Lah ngopo? Lah ngopo ora oleh muni Sri? Dene bojoku jenenge Sri kok wis Sri bojone Waluya ku ya ngenek karo wong tuwa kowe. Ya ngapura kok ya ku tak nggo bahan ora. Endi bojo sing nomor loro ki malah gedon kowe ora elok kok. Lah ngapa, Mbah? Nah tak kira ki nek pawakan pelem Jebul apa? Saya tua kayak saya legi no jebulane pawakan Lombok. Kok Lombok? Saya tua saya pedes. Oh iya. Kali Mbak Elisa, nggih. Kali Mbak Elisa to. Oh iya, kene nduk saya. Ya monggo jenenge Mbak Elisa. Wah. Janle kuning tujune ora gremes. Kene. Ora kena serak-serak banyu ngono. Aku mengalir padamu. Wah, aja ngono kuwi. Ngono to, bapak ki piye to? Iya. Ngerti nek kuning arep digrujuk to padune. Biyen anakku ki sik cilik, saiki wis enak nek olah-olah iki jane ya. Ora kepiye? Biyen isik cilik, saiki wis enak nek olah-olah. Oh iya. Wis pinter Wis masak. pinter to maksude. Nek jangan aku seneng jangan lodeh aku. Nek jangan lodeh ki apa Pak? Iki lak wong Sulawesi. Heeh. Kae lho kluwih kae dikapak-mepak cemplungno wutuh aku ya ngono. Iya. Heeh. Nek lek takon rindil ming jangan lodeh kok ora iso. Ya kan gak tahu. Terus yang putih-putih ki apa Pak? Kae banyu gamping aku. Kae santen. Oh iku santen. Heeh. Santen itu sejenis banyu apa aku yo ora ngerti kok. Kentel-kentel itu. Kental. Iki anakku wis tau mirang-mirangke aku lho iki. Mirang-mirang ke pripun? Kan jagong ning ngene wong akeh. Nggih. Lah terus sumuk. Pak, iki nek muni bengkel kan bengkel. Bengkel. Pak, aku pengen kepet-kepet. Lah ya mergone panas banget kok, Pak. Kahanane kepet-kepet aku kan butuh kepet-kepet. Golekno kepet-kepet, Pak. Kepet ora kepet ngawur wae kok. Wah, lah kowe iki lho mungsuh wong kepetan kok. wong Sulawesi iki ning ya iso basa Jawa iki matur. Lah terus nek sing ijo-ijo ki apa Pak Cidin maksudku rak godhongso to. Heeh. Anu cemplungana surjane wiyaga aku ya ngono. Iya. Lah aku terus ngomong kok nek wis ana so ana kluwe. Santen santen Lombok. apa meneh? Apike cemplungana balungan. Lah lek takon balungan apa Pak? Ya limasan apa joglo. Aku ya ngono bapak iki aku takon tenanan lho. Belajar lho aku mah kon nyemplungke balungan limasan. Nah iya wingi dek korban ya tok ndak wedhus ndras wae tak brongotno ki dolah ngono ya. Iya. Wis mateng Pak. Bareng tak buka ki meringis ya wutuh. Apa sing Tak butuh? buka ki malah ndase wedhus ki meringis aku. Lek mung ngolah ki piye? Ah wis mateng lho Pak. Iki ndase isih guyu aku ya. Iya, sugeng dalu Mbak Elisa. Nggih ngaturaken wilujeng. Sare ora entuk sugeng. Iya toh Pak, mau sugeng Bapak disalahke, tak belani Pak aku anakmu, tak ganti wilujeng saiki. Aku ki nek ngomong karo anakku ki mone wareg iso dadi ngelih banget lho aku. Lah ngopo? Kok meluwir kae wetengku lho. Mbuh, basa sak basa ki ora tau sing jenenge kebeneran. Ya untung wae kok dodong. Ya do paham nggih Bu nggih. Kene boloku kabeh kanca plek iki. Muni nderek. Kok ya rame banget ya. Ayo muni nderek ngono. Derek. Nah, rak tenang ta. Kula nderek Bapak wonten mriki niki dicap Bapak. Pak, kula nderek Bapak. Aku ki perusak pertok derek aku ya ngono. Ha iya. Gumun aku. Lah apa to Pak? Maksudnya ikut to nderek. Nderek. Derek. Nah, ngono. Derek. Nggih sowan wonten Juwelo. Cuwelo nggih. Cuwelo, Mbak. Nggih, Juwelo. Cuwelo, lo. Tolong Bapak Ibu kula aturi sabukan sing rada kenceng. Nah, mesti kemluwir wetenge ngrungokke iki. Ora apa-apa kaya. Bener mboten sih Juwelo. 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 Cuwelo. Nggih, niki acara rasulan. Ha iya. Ya merti dusun, ya versi desa. Bener to, Bu?
Berarti nek ndongakake niki sedaya melek kabeh. Nggo mrehatin kakek ya desane ya awake dhewe ya keluargane ya tangga-tangga Deparu. Melek ora melek. Melek. Iki untung sone iki apik lho. Kowe nek muni melek wis kok kadohan kaya nelek ngono lho kowe. Brono nek nyuwun pangapunten nek sing cedhak warung kula titip bodret napa ngono nggih. Lah wong senengane ngomongnya mesti gawe mumet kok. Wis mumet tenan to jenengane wae. Nggih. Aja meneh kok kowe lah aku mendino sing ngadepi wis senep kok apa meneh. Senek ya dijak terus kok. Lah iya nek ra karo kowe sapa to, Nduk, sing tak golek sandang pangan iki wong kowe sing kena tak jak gende. Lah ya to, Pak. Pokoknya aku seneng, aku nderek terus, nderek bapak terus. Iya. Sabar Mbak. Anakku pancen seneng. Seneng kok seneng. Seneng kuwi pokoke. Wah, ning arep kok piye wae tenan. Iki rezekine payah. Wis ora pedhot. Ngambek pengira tau luaren sing jenenge anakku wedok iki tenan. Bapak yo iya, aku pedho wae yo awan yo bong. Iya, kabeh. Engko nek mike kolu malah. Agar tak foto lho sing muni arep tak foto. Sepene kabeh paringi sehat, paringi panjang umur, rezekine paringi lancar. Iya. So, ngomong anak putu paringi sukses sedoyo. Wah, angine gede ya, Pak. Aja bengok-bengok. Duitku nek do kebur. Iki angine gede banget nganti banku gembas wae atos dhewe lho mau. Malahane kok ya, Mbak. Soalnya iso atus dhewe. Lah saking angine gede kok. Saking angine gede. Wah, tumplek-blek. Ya. Menika ben nontonipun saking tambah sing streaming ora sedeng panggonane. Sedeng. Ora sedeng. Penonton iki tumplek-blek ora tumplek-blek. Ya karepe niku lho, Pak. Iya. Di Ngapura. Mulane iki wis tau jaga apotek sing tuku Mbak Yuku. Heeh. Mbokne cilik padahal. Kepiye? Ana diundang Ibu Kemi. Meneng wae Mbak Yuku. Ibu Kemi. Iki ora iso muni. Heeh. Kukoke Kemi lah. Terus nganti resik wonge Mbak Yuku maju. Mbak kok kula dereng diundang-undang. Lah sampean diundang wau mboten maju. Lah wau Kemi lho, jeneng kula Kemi. Ora malah jenenge kaya jenenge Inggris. Kemi kok diundang Kemi, ora maju-maju. Kemi, kaya mi deke mota dekemi kaya. Malah minta dedeli min, mata dedeli. Kok iso gendingan ngono ki sing marahi sapa lho? Ya bapak kok iso karo adus mi deke mota dekemi ngono ya aku kan ya ngapalke to. Ndek kepi kok sedelo aku kale manat. Lah iya ta, Mbak. Nggih. Nggih niki Suka pare suka kalian Nggih. donga. Atur panglipur marang seneng para warga. Nggih. mangga niki wonten napa amplop. Amplop. Cepet wae kok ndak salah arti. Napa? Amplop. Nek arang kuwi alon kuwi amplop. Ya, amplop. Kaya kupluk. Ki nek banter. Ning nek alon kupluk. Ya ora. Kaya. Ya Kaya- karo anake. Plinteng. Heeh. Belinteng. Nek alon dadi Beli. ketapel. Ya. Rawani iki, Mbak. Rawani, Mbak. Rawane lah ora nggo oncer aku. Dari keluarga Wonosobo minta ngujiwat. Nggih. Dari keluarga Wonosobo juga minta capeng gunung. Ada tulisannya yang nembang siapa itu di bojo. Penyanyi tok ngono ya. Ana tulisane kene ra iso maca tak ajari maca. Oh, maca. Yo. Oh, maca ki sing demung ae. Jiwat. Wat. Penyanyi dalam kurung ibu NNGAGRA negara. Ya, ya. ibu negara iso apa? Oh, Ibu Iriana dadak ngundang kesuwen. Karepe Mega. Kene. Terus sing siji kuwi. Sing siji capeng gunung plus Jula-juli. Sing mundhut sapa? Keluarga Wonosobo. Oh, Pak Gindu, matur nuwun. Ya. Juragane anu Juragan Iga apa? Bakar.
Oh iga bakar ya. Iga bakar. Nan, iki wong wingi entuk korban tak naik kulit tak takoni ngene. Kowe entuk apa, Lis yang? Salisa kowe entuk apa? Aku entuk kulit. Kulit. Wah, aku entuk ndras. Apa entuk kondas? Lah kok tak takoni, kulitmu tok kapake? Tak brongot, tak landasmu. Wis Lah jare kan jenengan yo entuk lah kan ndas itu to. gone ndas to Bapak. Iya. Ya. Lah apa iki pinangani sik sing di. Boko setunggal. Ki nggih enten juga ini. Sugeng dalu Ki Yusuf kula badhe nyuwun Karang Kates ninggal tresna sing dibawani sing nembang Pak Mega wong nggih saking Pak Sutarjo Jakarta dalu niki nobar ing mriki kalian kanca-kanca Cuwelo nggih siap. Nggih Mbak Salap nggih. Kowe diminangkani. Niki nggih enten. Nah niki. Oh, tuting. Iki caketan gula teh. Contekan. Nggih. Nah, Ah. nulis kok akeh men ora kesel. Genah bruwet ngono. Gek tulisane iki munggah medun jejer-jejer. Mbok rada adoh ngono. Nyo. Walah. Gleleng jebulane kon macan-macanake. Kowe ngerti to nek bapakmu mbiyen ya sekolah. Iya, coba. Ming diajari nulis ning ora diajari maca. Lah nek bapak terus nek tumbas ning warung kae njuk piye nek ra iso maca? Lho aku nek jajan ya meng apa sing didol upamane butuh apa upamane minta kopi, no ya gambar gelas kayak ireng separo. Oh, ngono digambar. Nek wedang susu no ya meng putih tok. Lek Ya susu ora. coklat piye? Wedang susu kok meng putih tok. Ya, tak becake yo, Pak. Ngene. Sugeng dalu Mazda. Sugeng dalu. Dari Sobat Ngebiar request pentas malam ini. Setunggal saat Elisa mau tampil mohon diiringi sepot mawar kuning. Oh ya. Dua minta Elisa dapat menyanyikan tembang untuk dihaturkan kagem Ibu Agnes Widyasmoro. Oh, Iki iya. menika istri almarhum Bapak Senon Nugroho. Nggih. Nggih, sawer 500.000. Nggih. Jolali check up dan beli multivitamin ya Mazda. Siap. Salam Sobat Ngebiar. Ya iki kowe sing ngurus tulisane, Ya. aku sing ngurus cek 500.000. Urusan apa? Iki nggo multivitamin. Kanggo suntik vitamin kok ya engko kok ya, Mbah. Suntik apa? Vitamin. Wah, mbok mana pejengki aja vitamin. Nggih. Vitamin iki. Heeh, monggo ingkang pundi rumiyin ingkang badhe pun aturaken. Caping ke gunung dulu aja Oh ya, ya, Pak. capek gutruk. Kok merengut lho njuran lho. Lha kok capek guntrung. Kaya wong bindeng. Nek wong bindeng ki malah pinter. Lho kok iso? Ayo sebutno buah-buahan sing ngarepe N N apa we? utawa ngarepe T. Oh. T wae T sing gampang. Apa ya? Werna papat wae. Terong. Siji, T. Tomat. loro, T. Timun. telu. T. Tikus. Ya. Nek adhiku wong bindeng malah pinter. Apa? Tomat, timun, terus apa ki mau? Terong. Terong, terus nokmat. Iya, napa? Wong bindeng ora samune tomat dadine nokmat ngono kok ngayal kuwi. Nokmat ya. Dibawani. Dibawani. Kula bawani. Iya. Iki ngangge jula-juli. Pakai. Aja sedakep ngono kuwi. Me tenteng. Nah ya metrenteng men pabrike Ngapur rancang. Ah ya. Ngene. Iya. Saben bengi Rada Madura suarane iki. Ah iya. nyawa konang. Aja Mbah Waluyo agek anu. Derku lengku arep obah ki ana gunane lho Mas Roni. Ya terusno dijenglengke ya. Iki ana kepentingan soalnya. Oh, benake sing mengo. Ora. Lah,
Aku mau kira mumet. Heeh. Ngombe obat sirup kae tak ombe glek ngono mbak tak waca iki kocok dulu baru diminum. Lah iki ngaruh ngaca obat aku lah ora mau ngaca. Lek ngaca ning jero padha wae. Wis gak dikaca. Iki maksudnya lek ngaca ki ning njaba lagi diminum gitu. Wah lah kebacut kala ora tak kocok ya kita kocok. Ayo Mbak Waloyo gek ngocokan gek apa? Geleng. Yen memaca mung karo janur kuning Suarane anak kuwi tenan. Ambakno bendina payu mak kelanjeng. ya rada esek ya, Pak. Ya ora Ya apa. ora apa. Esek ya men. Aku melu penyanyi-penyanyi iki lho, Ndeng. Iya. Aku esek gitu. Hmm. Nah, sapa sing ketok tak timpul andel pisan kemana. Tak ewangi, Mbak, tak ewangi. Ayo. Panas udan Parian ra. Mendhe parian monggo. Dok parian. Sinden semene iki parian kabeh. Oh ya. Yoga, Mbak. Yoga genti sinden wis kerap. Oh, oke. Sampean sing nunjuk dhisik dhewe sapa? Oke. Wiyaga tak wiwiti saka juang. Oke. iya Ayo. ya ju Parian Parian. kanggo Parian. suwela. Ayo. Nganggo mic dadi salahke kleru. Ayo. Padha wae kok, Mbak. Mike kuwi ngarep kuwi. Oh, malah ngobong congor. Ayo. ngobong rokok kok ngobong cok. Heeh. Ya digawa Mike. Wah, selak bubar meh paitas itu. Apa? Ora krungu. Aja gelo sing jelaske aku ge wis. Golek rondo Heeh. Gelo. warga cuwelo. Oh, iya. aja gelo golek rondo. Heeh. Warga Juwelo tentrem raharja. Oh, Terima iya. kasih. Amin. Wah. Ketok kaya ngono kaya becik parikane. Apik. Weh, pencitraan, Mbah. Ah, Wis iya. bar parian kae wis bubar abet sih. Apa arep jago DPR kok Sulis. Oh, enggak. Ben. Ku nek liyane aku ora ning sing wani akon. Ah, iya. Sulis. Ayo. Juwelo. Nganggo mic-ku apa kepiye? Mangan telo. Mangan telo. Wah iki nganggo jubir dadah. Neng jero tampah. Mangan telo entek Ning sak tampah. Heeh. Neng jero. Oh, Desa Juwelo Gemah Ripat. Apik. Kuwi sing dinggohi mic bass drum tadi suaranya. Beatbox. Lah ya kimpul. Ya, ayo. Ayo Ayo. Kim. Wah, grelek tenan. Ora apik. Nandur telo. Kabeh kok telo. Telo, liyane Telo telo, liyane telo. wis. Telo pendem Mas. Ora. Ya ora.
kuwi ya telo. Lah iso. Aja sing umbi-umbian lah kuwi dulurmu. Aja nirokke wae. Enek wong lara Nah, terus ditambani wit bayem. oh iya. Warga Suwela Digebuk. adem ayem. Wah. Alah pinter. Dene iki ana sing apik nirokke telo. Ha iya. Ora tebak telo panggung iku malahan. Hadiahe, oke. Rokok tut. Rokok lho. Hadiah. Kek sapa neh? Sapa neh ora? Sik, ayo sapa? Oh iki Sapa? Pak Dalang. Oh iya. Pak Pak Reso, bapak iki gunung apik wis. Menek ondo Menek ondo. karo mungkur Oh, ya jengkelit. desa Cuwela subur makmur. Oke. Apik kowe pokoke. Oke sing infeksi saluran laras kae. Ayo. Ayo mike disili, Mbah. Oh iya, sapa? Jenengan. Sing Lah iki nganggo megerong iso. Oke, menrok. girong ora garong. Jarong. Iya, Mbak. Ayo. Yes, yo. Ayo. Ayo. Oke, yo. Ayo. Tuku buli Oli dhewe iki. neng Karangmaja. Waduh. Mugi murah rejeki warga Cuwela. Baleni larasane lho salah. Ora iso larase ngene. Ora apa-apa coba. Ayo Sol. Silikon nek kuwi kok. Nano ngono. Mugi murah rejeki. Mugi murah rejeki Nah. warga Cuwela. Ngono lepen. Lah sing dhisik mau slendro ora pelok ora. Terus ora pokoke. Oke, nek pareane juga, Bang. Nek ndedonga ki ya sing cetha wae to. Tang. Umpamane ngene iki. Menyang kutha Nggih. tuku es. Warga Cuwela ya sing tani ya sing pegawe ya sing buruh ya sing dagang ya sing sekolah kabeh sukses. Yo. Ndedonga pisan wis rampung. Walah wis ngebehi kok ya, heeh. Panas sudah. Panas udan panas lengaleng. Mas Indra selamat. Mas Indra. Aduh. Pas ngene selamat. Sampai gunung. Garingan sih. Ana yuyu neng jero blumbang kae tekek ana wuwungan. Duwe bojo ayu ning kok bola-bali ilang. Beno elek sing penting pinter golek utangan. Ayo. Ngoten niku lak namung guyonane. Iki ya kepeksa metu tekeke soalnya pamundhutan luwih saka 5 ton. Wah, Mboten napa-napa. tekek lorek lho, Pak. Iya. Ning ndase apa ya iki? Embuh. Tekek lorek. Ndase ireng. Arep wis tuwa. Isih iso ngarit. Ya kudu Ngarit mempeng. Ya sak kosakata sak kalimat kok ya. Ora apa-apa, jeneng ngono. Ya oke, nek ndarane ngono sing saru-saru sing penting le nampa ki aja jenes. Ya. Tekek lorek ndase ireng apa wis tuwek isih iso ngareng. Oh ya. Ayo dulur bareng dadongo
kunjung ana ngarsane Gusti Kang Maha Kuwasa muga tansah pinaringan bagya mulya tinebena saking sedaya rubin acarane cetha iki rasul mula akeh warga kene lan sing padha kumpul yo ndedonga supaya dongane kabul iki cuwelo sansaya lak pinuju papat lima mesti terus enem yo ndedonga supaya pinaringan tentrem songo 10 mesti terus 11 ayo dulur imbo ndedonga kanthi ikhlas katur wonten ngarsanipun pra pamirsa seneng-seneng ning kudu lak waspada dina peteng ora kena neka-neka supaya penonton seneng kebih saking Roberto iki ngono pasegane metu kanggo wiyaka lan goyang-goyang ngengehono dinggo aku cukup loro karo anakku Ya bener. Aku ora dijaluke. lah nek siji nek dinggo dalang nek biasane dalang bengi-bengi ora madang Nah, iku ngono kalebu sing dilarang nek iso prihatin kowe saya kondang bener pitutur sae api kabeh. Iya aku yo dasare wis tak waregi kok mau. nah mulane kuwi Aku gur mancing jula-julimu men. ora ngono kuwi kok sing jenenge apa prihatin ngene iki termasuk tirakatan apa meneh wong gamelan barang kuwi kena dirumpaka awakmu kuwi kena dirumpaka Iso, Pak. Coba nek gamelan gampang ngono Iki, oh, awak apa? sikil iki ngono ndok kramane suku biasane ming bendina adikare mlaku-mlaku paling penak nganggo sandal apa sepatu ra kuwatir ngidak beling utawa kesandung watu Aku kuwatir ngidak. beling utawa kesandung watu Aku kok krungune liya. weteng iki kramane padaran Padaran. biasane ngono ning dienggo wadah panganan nek kuwareken teh jlegrak ora karuan nek do ngelih telo mentah mesti doyan Jelas lah. Dine, dodo iki dodo kok kono. mburi wae kok nek ngarep ndak kasus dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit titik dipageli balung ayo dijaga supaya napase landung nek nganti loro akeh sing bingung tangan iki kramane asta cacahe loro bawane padha nek sing tengen nggo ngemplok sego kene sing kiwa nggo ngapa-ngapa kena Oh. Besar ngene. Nggo ngopo Mbah sing kiwa nggo ngopo? ya lihat kebutuhannya dong Oh iya. Tangan. lambe kuwi kramane lesan biasane mek digawe omong-omongan nek aja seneng tinggo ora rasan nek ronge krungu dadi gegeran Nek irung. lambe kuwi mau irung Lambe. irung iki kramane grana Grana. bolongane loro ambane padha Iya. ning kadang irung iso nimbulke perkara nek dienggo bojone tangga nek konangan Orang ngok ki tegese kepiye? nah lha wong iki jalmo limpat seprapat tamat mosok kon praktekke Oh iya. Aduh. Jan Jawa Hujan. berkah. gandeng udan di samping kono terus kae Iya. ayo Nadyan wadon sarta edan saling Allah apa
ana greme sithik ning kok yo ora. Nggih. Oh. Diprotes. Engkang Dalunggo. ngajengan. Engkang ngajengan kiambal. Piye, Mbak? Nggih. Piye, Mbak? Ngajengan. Ngajeng Ngajeng. nganggo ji. Ngajeng. Diantepke. Ngajengan. Ah. Monggo, blengkang nggih sepados ingkang wingking saged ningali. Mbah. Amit sewu, Mbak. Madhep mriko jenengan. Tatone gambar marka jalan. Iki to blarak. Iki kaya zebra. Kaya. Abang. Iki pamundutan ilmu minangkani Mas Toto juga. Nggih. Wah, Raja Sawer niku urung ketok. Dereng pundi nggih Pak Toto merapat nggih Pak mangke. Ndi mau, mbuh. Neng lor mana kidul ora ngerti aku. Oke, ya. Ndi ketep Pak? Urung. Kelihatan enggak? Nah, Mas Toto ini nek cedhak ya kok rene. Oh iya. Iya. Sekar bisa. Lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok kaya wong Angin. Siwa. iya. Sekar bisa nyawa gunung desa hati Raja Sawer sudah naik. Sik, aja medhun sik, Mas. Jangan turun dulu, Pak. Jangan turun dulu, Pak. Aja medhun sik sadurunge entek sing tok gowo. Ayo ta, Pak. Tak jegate kene. Tak angger tekan kene. Ora, lagune Tahan apa? sik. Oh ya. Ya lewat. Oke. Gini ya. Oh ya. Yo gebok asmara. Gubuk asmara. Nggih. Gubuk ora gebuk. Oh. Oke, gubok. Niki wau nggih enten saking Pak saking Mas Giyanto Palembang nyuwun Sri Huning karo nyuwun Sri Huning juga dari Pak Joko Warsito Semarang nggih. Ya, karo gubuk asmara. Heeh, kowe weli sana. Lewat langsung ae. Oke. Lewat. Dikancani ra? Udangan. Sapa iki? Dikancani ra? Oke, sinten? Milih dari yang Beda ra ngantuk. Oh, sing bintang tamu iki lho. sapa? Ha iki beda dhewe angkine wah
pelanggaran Ya ora liyane apa-apa. doping kok dhek ungu dhewe. Ya kuwi wae ra. Oh iya. Kuwi Arep foto tutupi ketok. Andringe semedi. Andringe merem. Kalih kanjenge nggih mboten napa-napa ayo Mbak Kanjeng niki. Iya. Heeh. Dua orang. Arep apa? Musik. Heeh, ayo sepati. Yo, Hea. ayo kayoke. As. Iya. Mbak nih kan, Mbak. Kuwi kenekmu ki nek apane wi? Endi? Stempel iki rego iki regane. Oh, anyar iki anyar. Coba tetel. Tenger ya Mbak ya, aku ndak kleru ngene kancane. Tenger menuju kleru. Pak, niki kula pun kathah sanget. Iki ora oleh iki Pak. Sereng. Kata sangat ora kata sangit. Sakit. Tapi kok didomdel ya, Pak. Oh iya. Aku wis iki lho wis tak aku wis Joget, karyake. Joget. Nek gelem nyedak, Joget, nyedak. anggere nyedak rak keslenget. Kesleng. Kaya nek ning geni ae. Ayo. Catatan. Catatan sakjane. Yo. Terus bisa meneh terus. Yo. Os. Oh, Mas Bedun. Pargio. Nah, Pargio.
matur nuwun nggih. Iki engko neh apa wis? Oh wis. Oh iya Kyai, iki apa Cak? Aku wis tau madhang ngene Mas Toto. Iya. Hai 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 hai. Yos. Ya, Mbak niki Mas nasi. Segone tumplake. Saking ler maju ki ya sida gajul Ya, sego. Matur nuwun Mas Toto, pokoke tembok ting seloneh rasa kapok engko nek ana sing dikesake ya nyawer meneh. Iya. Biasane tembok teng celone diorek-orek bocah ngono, Mbak. Ora nek iki tenanan Oh, kaya iya. ana ragate. Oh ya. Nggih. Nek ora berarti ora. Ora ya wae ora apa-apa. Oh, Panase kaya ngene iki ngopo wong mendung ngene. Pak kok adem ngene kok panas paling mergo gunung paling, Pak. Gunung apa? Gunung Merapi. Gunung Merapi ngopo? Ya ngopo jeblu apa ana wedhuse gembel lho. Wedhus gembel. Semacam kuwi ana. Magma sing marake panas paling Gunung Merapi isih aktif maksudmu. aktif ya. Sing ngomong sapa gene wingi tak bel ra diangkat. Maksudnya gunung aktif kuwi berapi. Berapi gunung aktif. Kalau mangsa iso berapi, jedrot. isih urip. Iya. Oh. Aku tak takon, Apa? kenapa Gunung Merapi kok manggone ning lor kono? Neng lor, ya mergone bapak sebelah kidul aku ya Ora. kidul. Lah. Lah apa? Masalah lek ngerti iki saka kidul. Lah iya padha. Ya wis kaya. Ora wis ora Oh, wis wis ngomong ngomong. Ya pinter anakku nek ngono. Lah iya. Wah, Wong kok iki gur soal logika lho, Mbah. lah ya piye? Iki gur soal logika. Jajal ana cecak songo ning tembok. Heeh. Ha sing siji ulang tahun. Heeh. Cecake gari pira? Ya isih Sing wutuh. siji. Heh? Sing ulang tahun gur siji sik wutuh no. Ya ora. Ya kok iso? Dur tiba kabeh. Kok iso? Lah aku senengen lho pas nyanyi ulang tahun tiup liya do seneng liat keplok nganti lali gocekan dur tiba kabeh. Selamat. Oh, dadi cecake iki ulang tahun. Heeh. 10. Sing Sama. ulang tahun siji. Heeh. Barang do nyanyi-nyanyi cecake sik pira? Gentek Heeh. mergo panjang umur nyali lagu cekan ngono Heeh. piye? Ya padha cecak kok keplok-keplok ya ora enak. Ya aku tak takon iki. Apa-apa? Ki ana munyuk Iya. eneng pinggir kolam. Heeh. Kolame banyune muter ngene gedhangi ning tengah kolam kuwi. Mas. Iya. Mongko munyuke ngelih, kepiye lemu mikir supaya munyuk ki iso mangan gedhang kuwi. Ya ngelangi lho. Ora. Lah piye? Nah, aku ora mikir awakku dhewe wis repot kok mikir munyuk. Nyapa mikir ke munyuk ya Pak ya. Mikir awakku dhewe repote kok ngono kok mikir munyuk, mangan Oh, iya. karepe ra karepe. Ya wis. Saiki ngene. Ha. Iki ana munyuk sak mbok iki indukan munyuk, Heeh. biyungan munyuk karo anake. Munyuk karo anake. Heeh, nyebrang ning dalan Tawangmangu ngono to. Heeh. Anake ketabrak motor. Kira-kira nek dadi mboke nesu ra? Oh nesu no. Ya sing sabar jenengan. Piye lemu takon piye? Ana munyuk Munyuk. karo mbokne, Mbokne. karo bapakne. Heeh. Ah, munyuk kuwi mau ketabrak motor. Heeh. Kira-kira bapak mbokne nesu ra? Lah anake ketabrak motor ya nesu bapak lemu. Ya sing sabar jenengan. Oh lah diampun iki malah munyuk. Tak ke munyuk ya Pak ya. Lah iki tak takon gede aku. Piye? Ana babi. Oh, babi. Kakangne karo adine nyabrang dalan. Adine ketabrak motor. Kira-kira kakangne muring-muring apa ora? Jenengan nesu ra? Nesu no. Ya sing sabar. Udah telek. Ki malah aku sewengi iki dadi munyuk karo babi aku. Saya sabar ya Pak. Syukur salahne. Ya Ya, sing sabar aku yang ngomong sabar. Terima kasih ya Mas. Ku nesu terus ora gelem dijak. Wah, ana ora dijak wae nusul ngono kok nek aku.
Sing penting duwite ngono kok ya, Mbah. Wah, ya ora aku wis seniman, gede cilik, aku iki kecilik seni takono Mas Hartono kae. Aku nang kene iki ngetrapruk, Ngetoprak wis bolak-balik. Nang kene iki ya nang kene iki lah ya. Aku wis tau lakone Angling Darmo. Aku didrapuk dadi singa. Iya. Wah, aku an singa kowe gandeng suwe ora ditok-tokke ndase tak copot. Heeh. Aku udut lebus. Lah kok sutradara, "Hei, singane metu." Aku terus, "Oh." Lali ndase ora tangguh. Terus penontonnya, ndasmu." Aku mlebu to. Nganggo ndas wis slep terus, "Oh." Penontonnya alek meneh. Apik dek ora nganggo topeng mau. Aku ya genti ndasmu, aku ya ngono. Ya sing sabar. Delok Sabar apa? Kok adine ketabrak motor kok ya sing sabar. Ya. Ora ngerti aku bengi ngimpi apa. Lah ngopo? Bisa dadi munyuk karo babi Mas. Malah hibrida kok ya. Iya, wah. Iya. Padoke jagung. Hybrid ki pergabungan antara Hibrida ki ana jagung hibrida soalnya. Jagung ya barang aneh kuwi. Lah, Lah duwe rambut ra ndendas. coba rambutnya nanti ya, Ro. Lah iya. Aneh sing ndendas ra ndek rambut. Apa? Lah sepur ki apa ndek rambut ndas. Ya. Ah iya. Aneh sing gur rambut tok. Apa? Lah cemara ki ora ndendas. Iya, saking Pak Haji Suraya saking Dusun Pace. Nggih. Ingkang nembe wonten Madinah Arab Saudi nyuwun pepeling. Oh ya. Dikancani karo Mbak Yago. Anu Nggih, sinten? Mbak Yoga. Mbak Yago, nggih. Wong nggih, napa Sri Huning juga belum? Sri Huning juga belum. Nanti biar dipinangkanin sama Pinangkane. Mbak Anggi. Oh iya. Ya, mari Monggo, Mbak Mbak Yoga. Jumeneng Mbak Yoga, sepati Juga ja. seperti itu. Bukan main sepote. Ngapa? Karo lagune apik sepote iki malah. Retyon jenengan mau tak sepoti iki wae. Iya. Ya Nduk Cahayu. Wah, Bumoko. lendagi. Bumoko. Iya. Cara walange nu ngenduk. Kok ngenduk? Ngenduk iki tegese walang wedoke ngenduk. Ngenduk ya. Ya nek cara janganan ya iki dinggo apa ya tongseng kena, nggo sing kena. Nek iki gur sop-sopan iki. Lah kok Ngono ta, sia-sia ta Balen ora tok. nae to. Kalung to. nek jenengan nggo apa? Wah, nggo buruan laron. Ayo. Ya, bawane apa pepeling Mbak Yoga. Ya, Nduk. Mbak Yoga. Iki karo ndongake dhisik warga sing ana Cuwela kene iki nganake upacara adat muga-muga rahayu kabeh ngono Mbak Yoga. Dong ora. Kon ndongake kok. Dong. Yoga iki eleke tak critani iki ke jaman gembiyen. Kepiye? Iki kan yo kancaku ke jaman gembiyen. Heeh. Urung maju iki ngerti engko bakal didhawuhi pepeling, ling ngapalke ket mau talu. Yo. Aku sak ngeblank. Ngono kuwi deh, lucu. Iki Ayo, sinden wis nglothok apa-apa iso. Ngelotok apane, Mbah? Nyelotok. Heeh. Ayo yuk. Rukun Islam. Rukun Islam Ya. kang lima puniki mring para sesama Wong wedok iki sinden-sinden kok kaya nek nyuwara mesti sikil ora ngene iki mesti sing mesti ning ngarep ngene.
Ya ngapa ya? Ben seimbang ya, Mbah. Nek ngene ku nek tiba piye? Ndak kejlungup yang ngene iki. Abot ngarep ya. Wah, Pak iya. ndeloki. Iya. Oh ngarep mburi berarti. Heeh, lah. Muri. Imbangane ya wis gedhe. Apa? Dan timbangi ya lumayan. Lah nek wong lanang-lanang iki imbangane kur semene. Cilik. Ngopo? Ngrowo. Iya. Iki bolomu kenthel ora mangkat kok, Mbah. Heh? Bolomu kenthel ora mangkat. Ah ning kono mau wis. Pak ora lho, Pak Deipung lho. Oh, ora. Embuh. Lah ning ndi ta? Wayangan dhewe kok. Lah ana wayangan kok dhewe iki kepiye? Ora. Maksude iki ana job dhewe lho. Ana wayangan kok dhewe kok jenenge topo. Sementi ya, Mbah. Nek Sumadi. Kowe kameli dhewe kok ya. Aja pada ditinggalke Rokon Islam niku Sadate sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kangka telu suarane, Pak. Mirip bojoku mbiyen. Weh. pripun Mbah? Ya gur cekel-cekel ngono kae. Ora kok ngecekel-cekel kepiye tegese? Wis gek bawa sik kok iku cerita. Oh iya. Tenan lho cerita lho, tenan lho. Iya, iya. Oh iya. Ramadan nindak napa Ki mesti mikir bahan dagelane iki. Sing cedhak to. Ora apa. Abad zakat ping 5 ibadah haji Rukune. rukun Islam sampurna. Caos sininga dumateng para miyarsa ingkang ngersake kaos niku teng Sragong niku regane Nggih. murah mawon. Ha. Monggo nek sing ngersake kaos tulisane Mazda. Nggih. Monggo lengan dawa lengan pendek wonten. Nek sing lengan dawa niku regane 80. 80. Nek sing lengan pendek regane 75. Nggih. Kok kacake mung 5.000 to, Pak? Ora apa-apa, jane mau arep didumke gratis ning gandeng kaose terbatas kok ndak do suwek nggo rebutan kayak dia. Didol wae men adil. Iya. Mangga Mas Kimpul. Muhammad
Apa Mbak Yoga? Mbak Moko. Hah? Mbak Moko. Mbak Moko. Kake nek ngeke kadang iso nek ngeke panjakane Mas Moko ki sok kleru. Ngono Mas Yoga kadang yo padha kok ya jenenge jeneng. Heeh. Balik. Mas Yoga. Heeh. Iki menika minangkani pamrutan sampun nek Nggih. saking pundi kala wau. Nggih. Saking pundi kala wae. Lah ora dong. Nggih. Saking Semarang. Oh nggih. heeh. Aduh men. Nggih niki ibu negara nggih dereng anu lho, dereng Oh, maju lho. lah iya, heeh. Nggih. Kuwi ana Wajib pamundutan ngujiwat Wong ya. Nggih. amplopi. Sendikane. Oke, siap. Ayo sepati kanca-kanca. Ayo Ndek Mega. Ayo. Ayo maju kene, ayo maju kene, ayo maju, ayo maju, ayo maju, maju kene, ayo Dena Mega, ayo maju kene, minangkani pamungkutan, Saya aduh. Atret. Saya aduh kayak ngatret meneh. Ah, iya. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu Mbah Waloyo Mbak Elisa kalian Mas Dan. Iya, sugeng dalu Dek Mega. Piye kademen? Nggih. Oh, kene men ra kademen. Dikapake Tak kemuli ngono lho maksude. nganggo apa? Oh iya sampean ora ngerti to iki mung saking ngademe adus wis jaketan lho iki mau. Nggih niki idola kula sedanten Mas Dan Mbah Waloyo kalian Mbak Elisa. Wah. Jos. Iya, nek Mbak Elisa kan selain berpendidikan tinggi, niki cantik, pinter ngoten. Apa aku ke sekolahku ya dhuwur. Sekolah dhuwur, Pak. Lah nek ndak ya kejegluk. Sekolah Doris atas sekolah. Iya. Nek Mbah Waloyo kan pinter spontan damel. Ngono, jula-juli ngoten nika. Aku ki gawe apa to? Mulane anakku akeh makare pinter aku ki. Pinter gawe apa ta apa. Maksudnya intelektual ngono lho, Mbah. Iya. Nggih, nek Mas Dayo piye-piye tetep idola. Wah. Sekarang ya nganu ya lagi kasmaran, bocah lagi kasmaran. Aku nak delok dolanan kasur barang wong loro digeret. Ayo. Ono-ono wae ya. Wong ki nek seneng-seneng aku udah seneng-senenge calon bojoku meng ketemu kucinge wis seneng ora ilok. Lagi kucinge. Ya iya ya, heeh. Kok ngerti-ngertine nek ngereti kasur? Lah ya ngerti kok kan diposting. Oh, iya. Rambutnya Mega di kelabang kae, Heeh. ya to. Ora. Heeh. Ora Mega. Nggih. Kan kumpulan bangsa gegremet to. Kuwi apa? Lah iki diklabang keke diulo. Ayo betul. Asem parah nek wong iki. Ayo iki dibawani napa ora? Bawani aja. Ayo bawani. Komplain. Awake dhewe rada Iya. ngadon ndak Nggih. ngrusui. Nggih nyuwun ngapunten niki swantene bindeng. Ora apa-apa. Kok malah iso muni nikmat kok, Mbah. Mbah Waloyo ora oleh lungguh. Aku ki gur ngadeg nang kene ya. Oh iya. Sing arep lungguh ki sapa? Kebangetan nek jenengan lungguh. Ora. Ya. Andane iki kowe marep rono mayang kok marep rene. Aku main oleh guluku. Ayo bapane Dik Mega. Duh Nimas Mustika Ning ning Mbah, kursine unggahno wae ben ora dadak medun jenengan. Aku ki le medun ki nuruti apa sing dadi dawuh Pak Guru Bu Guru. pripun? Kalau minum harus sambil duduk. Ini kan mau minum. Oh iya. Ini kan ngisi radiator. Ayo. Ndi jek nek ora nek. Menrak. Bangun, Dedek. Rasa ati
Gelem ora, Mbah? Ora ngagak-agake nganggo duit kaya ngono. Ora, aku takon kok kersa mboten. Lah ora. Ora wurung ya ora bakal dulungke wek. Ya rek gelem ya dadi dalang ngono. Nah, mengane kowe wis tau nawani rokok aku. Samsu arep, Mbah. Arep atuku. Tegur telek aku yang. Heeh ya, Pak. Nek pengen ya tuku kok. Iya. Kaya Nduk, rasa ngrungokke radio rusak. Karsi. Ngapa, Mbah? Suarane saya suwe cilik bening gede harum nduk megahi panjenengan. Wah. Monggo le nyekel mic ya wis patut. Lep Ya bojoku tak kon bawa ki le nyekel mic. Karepe ya arep ngora swara mengkon bawa yen ning tawana litawi dadak diopat-abitke mike dadine suarane. Yen ning tawana dadi suarane mepet. Nyekel mic sing kenceng wae ya, Nduk ya. Ha, iki karepe iki gawe eko. Yen ning tawana litawi. Malah merdu. Iya. Mentra nganggo gregel barang. Wah iya kok. Bojoku wis ora gregel bras, ayo. Lah ora maksudnya jelasno kok. Suarane iku gur biasa ngono lho ora. Oh. Wong nyuwara yo. Iya. Piye arep komplain? Ora dasare suarane apik, sone ya jos. Ha nggih. Son apik iki tengere aku muni yo nggon salon ki nggih. Gak saged ngaten. Kok iso? Lah salon apik kek sopan dadine muni Oh, yo. Nggih. Wis manut. Tresnaku sundalwi. Sedang. Yati. Ya. Ayo dilanggamke Demeka.
Nindakake sih. Hup. Matur nuwun Nduk Mega kok. Heeh, matur nuwun. Ini Ayo aku bintang tamu sekalian kudu ngadeg. Ayo. Sisan minangkani permintaan sobat ngebiar. Iya, Kok pelok dari sobat. barang. Iya, Nah mumpung. iki nawari kanca-kanca arep langgam pawelengku atau sarung jagung. Derek. Pawelengku aja. Pawelengku ya? Iya. Oke. Ayo Mbak Walu yuk ngadeg ayo ngadeg. Ayo. Sapa sing aku nunggu ayo. Apa urung mari, Mbah? Lah ngopo to? Apa? Kok cekel-cekel Oleh ini? mlakune gangeng. Aja muni cekal-cekel kelingan bojoku ndak. Ngopo? Apa? Nah ya aku ki piknik arep neng Dieng kono to. Heeh. Kok ngomah ki ming sangone kopat karo seng-oseng teri. Iya. Karo dicekeli dit 200. Iya. Leweling yo wis tak sangoni kopat karo seng-oseng Pak iki dit 200 nggo cekel-cekel iya. Iya. Tekan kono ki kancaku do jajan ki duit yo minta cekel. Kancaku ngomong kok mboten tuku bakso Pak Walu yo. Bojoku weling gur kon nggo cekel-cekel lah. Iya. Tekan Yo. omah yo wutuh. Barang teko ngene bojoku, "Ndi sing nggo cekel-cekel wingi?" Jaluk utuh. Sik tak saki lah aku urung tak naik aku turu gletrak. Bojoku nusul nang mburiku. Heeh. Lah kok gerayah. Aku yo iki gur nggo cekel-cekel. Aku iki Apa? Duit mau Du? Duit kalian. urung tak naik digogohi dhewe nek aku yo romansaku arep ngopo aku yo iki Yo, gur nggo cekel-cekel. cekel-cekel. Ayo. Las dendam. Anten bawane, Mbak? Onten. Oh nggih. Onten. Sekalian. Oh sekalian nggih. Sekalian pelok barangnya. Sekalian belok barang. PLBR, PLB. pelot barang. Tanana windanana nganti pikan mangsa tetan bisa lali marang dika engkang rina wengi dadi ati Mbak. Mbok saru iki. saru piye to? Lho lek ndeleh mik lho, tak dikira ora nggo kathok to nek iki. Ora ngono to Pak Jan. Iki ya kewanen. Lah piye? Wong ming gawa mik nang kene kok darani ora katrokan. Lah iya ora. Hal saru yo bocah kok mik kok. Dikira ora. Telaten banget bocah iki. Wis aja. Rasa catur bisa mamang. Suarane anakku iki nurut aku. Lah piye? Tak pengen mangan goreng-gorengan kuwi pokoke sing mambu-mambu lenga bareng wis aja wis. Kaya toncor, kompor. Apa gitu? Ya Tak mangga. pinakani ya Pak. Ya. Pawalingku
Mengko nek. Aku ya iso nek kurang ngibarke cangkem wae iso aku, Mbah. Katur Mbah Waluya, Mbak Elisa. Cek. Iku mesti seneng nek tak omong iki nah seneng. Mboten, aku malah susah nek kon leren. Aku sik pengen nang ngene iki, Jan. Oh ya wis neng kene wae. Wah, lah ya gringgingan nang ngene iki to. Nggih, Mas Mbak niki Mbak Cange kan Mbak Limbuk nggih. Heeh, Mbak. Namung derek ndedonga. Nggih. Mugi-mugi sasampunipun wonten bersih dosa utawi merti desa utawi menapa atur syukur wonten ing dalu menika warga ingkang sampun kepareng ngawontenaken menika pinaringan kalih sing sambikala jumbo ingkang ginayuh sembodo ingkang den sedya rayu Kang Kestu basuki Kang Kesti kecandak menapa ingkang pun uya. Amin. Pokoke kabeh sukses, kabeh pinaringan slamet panjang yuswa melimpah rezekine mongko rezeki sing barokah. Amin. Ane apik. Kula gendong akake wis wae. Pokoke nek bar papat terus 5 menawi lepat nyuwun Pangapura. Nggih. Ndi sempalaku mau cah? Oh niki? iki awor. Oh nggih, monggo. Matur nuwun Mbah Waluya, sedaya lepat nyuwun ngapunten Mbak Elisa, kula tak neruske lakon. Heeh, sedaya lepat ngapunten. Heeh. Nggo kas sinden sebagian ya. Nggo Kakak Waluya ya. Kok dur dimaem lho. Wah, ya matur nuwun. Neneng nonong nonong neneng nonong. Apa wae iki, Mak? Anu Malik Slendro kok. Oh iya, ngrambyang. Oh iya. Ayo, Nak. Neruske lakon. Oh iya. Oh, jare arep ning kono ya meneng kono tenan. Oh iya. Mbah Waluya iya. Ayo teruske lakone. Iya, kirim Fatihah sih. Iya, Mak. Anu, Nak. Khususane Larohi Kanjeng Sunan Kalijaga Larohi Kisira Nugroho Larohi para pendandang sakna Sumantara Al-Fatihah.